Tak warai. Aja sing angil-angil sikilku jek luwara. Ora, sing penak ae. Yen memacan Goyang pinggul elon-elon. Asik penak ta? Ya. Yen memacan Penak ta? Enak. Kandhani. Ki karo olahraga. Penak ta? Yen memacan Penak ta? Enak. Lah iya. Yen memacan Penak ta? Dan? Enak. Yen memacan Penak ta? Enak. Yen memacan Yen memacan Rasaan ora penak iki. Yen memacan Yen memacan Rasaan ora penak. Yen memacan Yen memacan Stop. Sopo enak tenan Yen memajang jian miroso tenan Kenapa? Yen memajang Ilat angger kulino dicokot. Yen banci. memajang wah enak era umum Yen memajang Wis lempok sapine. Lah wong mbok kon majang terus mbok nggo sapi lanang piye? lah enak ya Pak Aku sing tak getuni apa? Apa? Lho njaluk